Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, bocah-bocah kabeh. Kepriye kahanane? Padha sehat bae to? Nah, ing piwulangan dina iki materine yaiku ukara langsung karo ukara ora langsung. Sing sijine aksara Jawa, yaiku tandha pamacan, lan sijine maneh yaiku ngenani angka Jawa. Nah, siji mbaka siji bakal diterangake. Mamula iku kudu disiapake ya. Oke. Ukara langsung. Ukara langsung yaiku ukara sing jejere sing ngomong. Tuladhane, "De, sajake kok lagi ana masalah. Coba cerita nyang ibu, sapa ngerti bisa bantu." Ngendikane ibune. "Ngeten lho, Bu, kula ngraos yen sampun boten kiat dados ketua kelas," ature Dea. Ukara ora langsung yaiku ukara sing ngomong utawa nyritakake wong katelu. Tuladhane, kandhane ibune yen Dea ana masalah diutus crita nyang ibune, sapa ngerti ibune bisa mbantu. Tuladha sing nomer loro yaiku kandhane Dea dheweke ngrasa wis ora kuat dadi ketua kelas. Jadi ing kene bisa dijupuk dudutan, ditarik kesimpulan yen ukara langsung iku ditulis ana ing teks wacan iku mesti ana tanda petik. Dene ukara ora langsung ora ana tandha petike. Ukara langsung iku sing ngomong, nah, jejere iku sing ngomong ngandhakake apa sing diomongake. Dene ukara ora langsung iku cerita nyritakake objek liya. Ngancik piwulangan banjure yaiku tandha pamacan aksara Jawa. Tandha pamacan aksara Jawa iku wujude ana papat, yaiku adeg-adeg iku kanggo nulis wiwitane ukara, untuk menulis di awal kalimat, wujude kaya iki. Banjur sing nomor loro yaiku padalingsa. Padalingsa ning kene gunane kanggo nulis tanda koma, wujude kaya iki. Dene padalungsi yaiku kanggo nulis tanda titik, wujude kaya koma nanging ping pindho bisa uga dipangku banjur koma. Iku yen dipangku ana koma iku jalaran ing akhir ukara iku paten. Banjur padha pangkat yaiku kanggo nulis titik loro. Nah, pigunane padha pangkat yaiku siji ngapit ukara jangkep. Tuladhane, aku tuku buku, setip lan garisan. Nah, ing kene bocah-bocah ngecakake adeg-adeg. Nah, aku ho ko disuku, to disuku, ko disuku. Iki ngecakake tandha padha pangkat krana menjelaskan ya, membeberkan, bahasa Indonesiane menguraikan. Nah, iku mula iku nggunakake padha pangkat. Nah, bo disuku, ko disuku. Iki ana koma, berarti nggunakake padha lingsa. Banjur so dipepet, to diwulu, po mati oleh pasangan lo. Banjur no mati oleh pasangan go, ro diwulu, so banjur no dipangku bocah-bocah, masalahe none mati garisan, banjur nggunakake padha lingsa. Kaping pindho yaiku ngapit angka. Nah, ngapit angka iku padha pangkat nggunakake kanggo ngapit angka, tuladhane duwite 1.500 rupiah. Iki bocah-bocah nggunakake Adek-adek. Do disuku, wo diwulu, to. Banjur oleh pasangan to ditaling duwite. Nah, iki kan bedakake angka karo aksara. Mamula iku nggunakake padha pangkat. Angka 1 aksara ga, 5 kaya iki, nule tetep 0, 0 sing kaping pindho ya 0. Banjur nggunakake padha pangkat jalaran kanggo misahake aksara karo angka. Ro disuku, po diwulu, ya wignyan, banjur padha lungsi. Nah, sing kaping 3 yaiku kanggo petikan ukara langsung, maksudnya sebagai tanda petik. Nah, tanda petik nggih. Ibu dawuh sinawa sing rajin. Nah, iku yen diterapake ing angka Jawa yaiku kaya mangkene. Adek-adek, ya, pembuka kalimat, pembuka ukara. Ho diwulu, bo disuku, do, banjur wo disuku diwignyan. Koma, petik, langsung diwenehi padha pangkat. So diwulu, no, banjur wo diwulu disuku, wo disuku sinawa. Nah, nganggo ho, banjur so diwulu dicecak, ra, ro, jo diwulu, no dipangku. Nah, iki dak dipangku banjur nggunakake titike mung nggunakake koma kaya mangkene. Nah, kaya mangkono gunane padha pangkat. Nah, iku mau bocah-bocah piwulangan dina iku yaiku ukara langsung lan ukara ora langsung, tandha pamacan aksara Jawa karo angka Jawa sing bakal diterangake bubar iki. Nulis angka Jawa sejatine bocah-bocah mung kari ngapalne angka 1 nganti 0. Jalaran kanggo nulis sepira wae bocah-bocah kudu apal angka-angka iku mau. Nulis angka pira wae mung kari gabung-gabungake angka-angka sing wis ditulis kaya ing kene. Angka 1 yaiku aksara ga, angka 2 ngololot, dene angka 3 yaiku ngololot ditambah sikil diterusake. Banjur angka 4 kaya iki separo, angka 5 padha karo angka 4 ditambahi sikil dawa. Banjur angka 6 aksara pasangan aksara da, angka 7 aksara la, dene angka 8 iku aksara pamurda, angka 9 yaiku ya, dene 0 0. Nah, tuladhane kanggo ngetrapake nulis angka Jawa yaiku kaya iki. 17.894. Nah, bocah-bocah ora perlu titik, langsung wae angka iku digabung, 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 digabung sepira angka iku mau ana. Nah, 17.894 yaiku angka 1 sing arep dhewe ya, Cah. Angka 1 aksara ga, angka 7 aksara la, angka 8 aksara pamurda, angka 9 aksara ya, dene 4 kaya iki. Nah, tak kira wis kaya iki wae bocah-bocah, sing penting ngapalake angka-angka iku mau. Lan aja lali bocah-bocah yen ngetrapake ing wacan antarane angka lan aksara kudu ana pambedane, yaiku dileti, dipisahkan, bahasa Indonesia dipisahkan, yaiku nggunakake tandha padha pangkat. Tak kira cukup semene wae. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.